Audio Jungle. Audio Jungle. Rambut berutamakan tegap-tegap perkasa. Siapa dia? Wiro Sableng, membela kebenaran, membasmi kejahatan. Inilah dia, Wiro Sableng. Sikapnya lucu, tingkahnya aneh, percaya orang yang kurang ingatan dan tak sadar. Dia selengean, tapi cinta damai. Wiro Sableng disukai banyak orang. Wiro Sableng, dasar Sableng, gurunya gendeng, muridnya Sableng. Aku melangkah menyusuri dunia mencari arti kehidupan. Walau rintangan menghalangi aku, tetap tabah menghadapinya. Sibakan tirai yang menyelimuti diri, meraih satu keputusan. Tegakkan keadilan seluruh jagat insani. Cahaya kemenangan menyatu hati nurani. Wiro Sableng, Sinto gendeng. Wiro, murid Sableng, Sinto, guru gendeng. Wiro Sasono, itu nama aslinya, lahir dari ibu bernama Suci, dengan ayahnya bernama Raden Ranawoleng, dan dibesarkan oleh seorang guru bernama Sinto Weni, alias Eyang Sinto Gendeng atau Sinto Gila. Wiro Sableng mewariskan sebuah senjata sakti berupa kampak bermata dua, berhulu satu, berkepala naga, kampak naga geni 212 namanya. Senjata pamungkasnya Wiro Sableng yang hebat, yang siap membasmi orang-orang jahat. Angka 212 memiliki makna di dalam kehidupan. Dalam diri manusia terdapat dua unsur ingat duniawi dan Tuhan. Segala yang ada di dalam dunia ini terdiri atas dua bagian yang berlainan namun merupakan pasangan. Keduanya tak dapat terpisahkan. Wiro Sableng, Sinto gendeng. Wiro, murid Sableng, Sinto, guru gendeng. Wiro. Ku ngerti dek, ku emang wis bosen. Padahal aku wonge setia. Aku mung didadeke pelariannya. Oh, bubar. Masalah ora wes dek. Jo mikirno awake dhewe. Senajan ngono ora bakal ku lali. Aku tresno koe rasa ditakon. Wes dilakoni ora rasa dikongkon. Kowe malah ngono dek, apa iki jenenge takdir? Awakku panas atiku kosong. Loro untukku mikirno awakmu. Ket wingi pengira ono kabarmu. Opo kowe lagi ora ono pulso. Oh yeah, awakku wis koyo wong ora normal. Kowe ngomong marang aku santai yo mas. Dan aku salah ku njaluk pangapura. Dek Lastri ojo dume ngono to dek ambe kulo. Kowe cedak bela nang liyo pura rido. Kowe ninggalno aku apa kowe teko. Dek Lastri ojo lunga to dek wong aku isih tresno. Awakku mau dhewean urip nang dunya. Isuwe ora ketemu pengen cerita. Suwe sajujure ora rela aku ora trimo. Kowe metu karo bocah. Tukang ngangon sing beda tiba. Tukang ngangon bebek. Nganti kapan ngapusi awakku mendino. Lu ngapur wong cerita. Jebul kowe ambek anak liya.
lagi sayang-sayangin. Buka Instagram foto DM kowe. Awakku mau bisa deh aku yo kudu piye. Tulung jelas no dek nang disalahin. Me cerita tapi ambil sopo. Hatiku yo loro rapopo. Aku mau pesa tapi yo wes lah. Senajan tresno yo wes sing wae lah. Me cerita tapi ambil sopo. Hatiku jan loro rapopo. Aku mau pesa tapi yo wes lah. Senajan tresno yo wes sing wae lah. Oh yeah. Air terjun Juban Cakung. Cuk, orang ngurus jelas gagal mentem dulu. Orang kayak besok ngaruh kayak ngaji ya. Nemen itu perkara apa? Kan kita ya, ini. Betul apa? Pilihan ngono. Mesti mah, tanggung jawab itu urut mesti. Dek lastri ojo dume ngono to dek ambe kulo. Kowe cedak bela nang liyo ora rido. Kowe ninggalno aku apa kowe teko. Dek lastri ojo lupa to dek wong aku isih tresno. Awakku kok dhewean